Masa sih ana yang ngomong lho. Uri, ora tak rungokke kok. Krungu lho. Ae rasa tak rungokke. Ya. Kupinge digumpeti. Kok meneh jane mboten budak, mboten. Iya. Ning apa? Ora, aku ki ngedongke penonton men ora duwe persepsi elek tentang kowe. Tak luruskan. Ayo Tadin. Nggih. Nah, kowe ora budek ta? Mboten. Nah, cetha to jelas to omonganku? Jelas banget. Ah iya, mari kene. Nah. Aku ya judek dhewe to kan. Kaki ya muni hae. Tresna tulus ya.